Sampai jumpa lagi teman-teman. Hari ini kita di rumahnya Mbah Sumatari. Beliau adalah salah satu sesepuh ya yang ada di Tuban, penempuh jalan Sunni. Banyak hal yang mungkin akan bisa kita tanya-tanyakan tentang sejarah, tentang apa, wawasan-wawasan kejawen dan lain sebagainya. Di kompres adem sedelok. Okay. Akhir-akhir ini memang kesehatan beliau agak menurun. Kerupuk jahatnya aku sebelum. Emang jahat kerupuk? Tapi ini sedang kita upayakan ngurus BPJS karena kemarin mbahku mau dioperasikan teman dari Surabaya tapi masih belum bersedia. Kalau usia sih beliau pastinya kita tidak tahu ya teman-teman. Cuman sempat suatu hari saya tanya, ya usianya kisaran 120-an. 120-an. Beliau tinggal sendiri di tengah hutan. Tidak ada tetangga. Tapi ada salah satu cucu atau keponakan beliau, bukan cucu sih, keponakan ya, laki-laki, cowok ya, tiap malam tidur di sini. Ini kebetulan sekarang pas pergi karena saya ke sini, terus beliaunya mau pergi ke kota sebentar. Kita doakan mudah-mudahan kesehatan Mbah Kung bisa segera pulih. Tanah Jawa terobosan itu bisa bisa Montar Magur ya. Nggih. Sekitar 7.000-an kok. 7.000. 7.000, 8.000 ngoten. Nah. Sakene ya kae pusing. Jogurane Jepang. Nggih. Engkang diwastani syahadat niku napa, Gong? Syahadat niku napa, Gong? Sadat niku napa, Gong? Syahadat ya kedut. Kedut urip kene. Nek syahadat ku. Ademek. Kedut. Kalau nak hilang saja, saya hilang nyawa ni terus. Oh, cara ni asal tu aku ananiro. Allah aku sifat insun. Jadi wujudku, wujudmu ya wujudku. Menawi ngajari lare-lare ngoten niku sirih niku sak kuwate mawon nggih. Nggih ta ku latihan nggih. Sirih. Jadi latihan to ku. Poso. Iku nek dijodhak kan malah kagaru-garuan, bingung. Jadi wong nonton iki alon-alon kelakon.
menawi pas dinten kelahiran saya nggih, kok nggih? Dikengken mulai sirih ngoten niku nggih. Ya malah bagus. Sakwate iki niku. Tegese yudha. Yudha nggih. Wong muteh ku ya bagus. Ora jarombo, ora daruyah, ora dariwa. Yo sak iki wate. Ora jar sego. Sedina sewengi. Iya bagus nek kuat. Ora turu. Wonten tiyang tanglet. Tanglet ngeten. Menawi kersane saged ningali bangsa alus niku pripun ngoten terus iku. Ya ra iso ya. Pancen dhewe kaca pinggo lha ya. Kaca pinggo. Pancen ning alus kok ora ditinggali to kuwi. Ketake banyu ya banyu kuwi nang jerone banyu ngono. Alus. Nek ngetok dhewe ya ra ketok to. Oh, nggih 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 nggih. Nek kono ngetok njenengan ya ketok ta. Kono ki mok lambat-lambat ini, Gus. Ya endi sing dipandeng? Kok ketok kok mudhun. Kaya beluk lho ki tandha nek ana. Wong ngono kuwi lho. Kok mudhun. Beluk gitu. Alus kok beluk. Nanggih riyen terose wonten sing ngobataken larine ngriki gebrekan wit. Ya. Nambakno yogane. Iya. Iya ta nambakno. Kok lucu. Nanggih. Kedu ta. Bales. Mundur kira kok ilang. Ilang ya. Kurang mesti nyokali nopo ya, kurang jolo apa-apa kan. Apa jamu udah tambah waras ya umis kan. Kan beda setelah ketok. Tasik nem ya? Bisa ya. Anaknya lo dulanan lo. Bisa kita sendang. Lawang ngeleki ngetok kayu. Ketiban, kecocori pati. Lawang diwales. Ya lari pati podo. Nah nggih bangsa alus nggo tasik saged anu nggih kok nggih. Padha wae to. Oh. Berarti panas nggih panasen nggih, Mbah. Ya panas padha wae. Mbok mbok. Yen dilara padha wae. Menawi daharianipun pripun, Mbah, Kong? Dahare. Mame ya padha to. Mam napa piyambake? Ya padha wae to, Mam. Apa senengane? Sejene karo gendruwo. Gendruwo mangane ya padha wae temae. Ora doyan-doyan. Wedi nggih kok nggih. Kok ora doyan. Mboten turun nggih. Anyep-anyepan. Anake bangsa lulus ketibanan terus ditambah nomor ini mari ngono metu koma langsung ilang jenenge Saluman ya wujude ya wong ta ya ngono kaya nutuh barang kok nggih nutuh iya ya nek gone wong-wong ngene iki. Kono kaya melak kaya wong tani nek sing tani kok Saluman. Saluman. Cuma enek hanya setan pedesaan itu mangan getih.
Siap.